Esek. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Allahumma in syahdi bala wa da'isi wa su'ira qada sa'ad. Allahumma anzil jambaraka wa anta khairul munzilin. Rabbi anzil jambaraka wa anta khairul munzilin. Rabbi anzil Iki sing sego biasa iki sego gudeg iki, Mas. Balik nek. Kok isih kok. Makane aja kok nyosor wae wis. Biasa. Oh, iki ngene ya. Pendek pendekan riyen. Makan iso boleh ya. Iya, Sek. Iki kok tekakong. Ayo. Fully. Tapi kok kecil bebas sing sekitar ini ora. Iya, kene kana. Zero. Bisa. Zero. Aku juga kayaknya gini berarti. Oh iya weh.
Harus yang paling depan ya, Bang. Oh, panas. Kepanasan. Kita apa Pak? Oke, biar lagi ono. Nomor loro. Loro. Vamos. Kene kae. Sikile aja kenceng kagak sikile. Bisa. Masih nang sikile bisa. Yo dipanggil lor. Angkat ngalor. Dunia kita iki ora apa-apa ngono. Kurang ngalor. Ora apa-apa, nek lebute. Tuh sing ngisor kurang etan. Etan anu to. Ono dinger iso. Supaya nek mlebu kok kali Mas. Sajaran dinger ini iso. Ono ki ngene ya mbahmu, ngerti. Kandhane ngene ora kenceng. Ayo. Kene ngetan iki. Lho, wis. Boker apa kono? Wes langsung metu. Zero. Oh, Zero. apa tinggi juga kae. Wes yo golek kaso karo paku diklem. Kaso Pak. Yang itu di mana kae besi kan. Mek, sentile sing gini wae, Mek. Sentile ganjele wae. Ganjele, Mbak. Saya diganjel iki. Wis, gegep. Ora kan di nomor iki.
Baik. Masuk dulu, Mas. Ora mami. Dewa dewa pandu sana kan yung taman ni. Pundi. Orang di sana kan sangat. Cah kayak cah nom-nom kok ya pintar-pintar men. Sangkok. Sama. Gagal. Sama. Pengawasannya udah bukan. Oh. Kalau pinggir kali kan. Dan ini saya mantai. Oh. Mboten, sing kae lho, Pak. Sing nggo palu kan. Mboten abang wae. Oh, abang kuwi.
Iya kapal ini nganggo tangkap ya. Nggih, sering ngene lho. Ini ya rekam. Karena orang yang gue manja ya. Nak napa, Pak? Orang di kapal dingin orang yang gue manja ya. Tangkap. Ada hidup saya, anu tukang kayu, bantuan kayu. Selambari ya, Pak? Iya, Mang. Her sapa? Lah iya kuwi harus Endang. Endang. oh ya enggak. Masanya enggak. Iya, oh temen saya gitu. Oh. Mau kan bose keringan anu. Di endang. Kayak anu lah jenenge borongnya yang ngene iki lho. Iya, wong kuwi dulure kaya. Tapi ya ora cocok karo. Terus wae. Pameran. Oh iya. Orangnya modelnya ini guys, baut-baut warna. Yo kat bar sekolah. Endang ora ana bojone Pak Jepitri. Ini padahal jawan an. Tapi kalau istilahnya jawan lah dia anak. Pak Jepitri ora. Pak Jepitri anak. Jawan itu endang. Mungkin ini ada Doni. Ini ya, ini tanya dengan ini. Apa yang jero ya? Jero. Ora Mas, sanetan nang dalan ta, Pak? Nang dalan ta? Ora dalan. Di dalan Mas, kan dalan kan lho. Lho ndek Pak Muhammad ta nggih pisan. Ya Bu ya. Lho ndek Pak Mat. Soalnya Oh. Ini bisa. Anu sih, ini di karek ini. Sebenarnya aku tak bel payu itu yo. malah ini orang dagang makanya. Nah, ya anu ora enak kabeh enak karek bisa bang benaran iki jadi dia
dia tahu. Ini juga memang undang ya sama dia mak tembok kan ngake undang ya. Jual, Mas. Ono harap ano. Harap jengkel. Cilik yo, men 8 kan 14. Tinggal persis toko saya. Madung itu lho. Anu, Alah. Mandi. iki. Harap jengkel. Awak ini Mas Antang. Ngakone satu jam gitu. Kok murah men? Per meternya orang habis setengah.
Nagel.
Kurang gini. Ngomong nak kurang lot, kurang itu. Hah? Guyo-guyo. Tuh jaga enak kurang lagi. Ayo. Set, dikit nasi. Naga ning lincip. Lincipi. Anu balem nih. Balu mam, balu.
bagian dhuwur kok. Tak mlaku rono. Dhuwur lho Mbak Mino. Apa? Wis tak sono. Ora mungkin lah. Ya wis, terus. Kaiso, sik, ini kurang alor. Anu ya, kan yo Kang. Tak mlaku rono aku ya. Etan ngalor etan sik budakmu demo. Weh, etan sik budakmu weh. Etan. Iki tak mau, iki cilik, cilik aku kurang cilik. Ora sampe cilik. Ganjarmu ki ini tanah itu. Ora. Ya, ini ora sampe cilik. Iki barangnya ngalor. Ini ngalorno kono ngalorno. Dhuwur. Apa dia jelas? Iki tak suruh ngalor ge, iso ge. Iso patah. Ya iya. Ngalor iki tak jagake ya. Yo, patean yo iso. Yo. Ora patean ya. Alah yungsul kabeh kowe iki yo. Kamu nanti mbok tunggu ngono tak iki. Sing kuwi barang itu mbok tunggu ngene ya. Ini mbok tunggu rene tetep ya. Oh, tarik foot, blik. Wis tak leni kono.
sambungan. Kuat. Oke.